man lamun yen winangku liya kakung nadyan wis rondo nanging tak kinyis kinyi nadyan rondo dasar ayu isih muda tambahana titik mas cek lo lewat karepanku dedek lentir kuning aduh kulitane nemu kiring so yo tambah manise yen to mesem karo geget lambe yen ngendikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen menganggo sarwa patut napa luput yen kula kepencut raweruh sedina wae rasane kaya sesak sisuwene nadyan rondo ning ayu suwe-suwe kapikat atiku sasat rinten dalu aduh lam-lamon rondo sing ayu sumangga monggo para bapak-bapak ingkang pikantuk sampur kula aturi jumeneng. Saben dina lewat karepanku dasar rinten dalu aduh lam-lamon rondo sing ayu
yen ngendikan sopan aduh sapa sing ora kasmaran yen menganggo sarwa patut napa luput yen kula kepencut rawa rasa dina wae rasane kaya sesat sisuwene Matian rondo ning ayu suwe-suwe kapikat atiku sasat rinten dalu aduh lam-lamun rondo sing ayu Mas Gareng sing tilaran iki apane bolan-balen aku tekon ki urung di Mbah teko demek. coba tak delok sing tilaran iki kondi aku ki ya sakno karo Mas Gareng bolak-balik dilarani pangarung entuk gandengan kalah karo truk yang duwe gandengan Nah, rasane yen dilarani pangga eling tekaning saiki atiku kebacut tresno merga kowe tega mentolo apik mumbung ana lambe jebul lames kabeh katresnane neng ngarepku kowe tresno neng burine malah gandeng liya aja nganti nyawang agulis yen to weruh nyepeti mripatku aluwung ngaliya kowe timbang dadi lilit sak lawase biyen madu dadi racun lis racun dodo tatu dadi getun wong tresno yen dilarani yen ra kuat pilih golek ganti masih bersama Surya Laras bro Mas Sirus saking Adirojo monggo Kang Sirus panggah gelo ki ning aja Surya Laras Indonesia gelo ritek ya Mas ning aja tenanan alah dileput red Lah karo Surya Laras ki ora gelem gelo neng endi nggonku goleki mung abote kepengin ketemu najan ado tak parani
mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe teka ninggalake aku kaya sinendal atiku lo tumetes nelesi pipiku yen pancene ora tresno mbok ya kandha sing prasaja aja gawe gelati aku ora bakal gondeli kaya ngene lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati selawase Kang Mas Basong Mas Basong Kang Mas Basong Kang Mas Basong Sumangga tembahipun katur panjenengan sajroning atiku nalikane ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo apa tak suwon muga-muga Gusti ngijabahi sokapan anggonmu bali bisa kumpul kaya dhewe Sembah nuwun Mas Basong.